Kan bodoh ya aku ya. Ya nyopengnya. Ya mbak ya. Suami istri mbak. Suami istri mas. Bojomu. Rambung enak bojomu. Eh ayo ngambung bojo 5000 nya. Ayo tambung bojo mang. 100. 100 sing ngambung aku. Ah, nek kok bojomu penak kowe no. Are bojo pasarane 5000. Nek bojone kancane paling ora swidak. Supet. Oh, YouTuber-e teko. Mana? Acung. Acung. Aku nek redit ra Pak. Hah? Lewu to. Alah we nganyel iki apik gur lair we alah we. Batinmu jarap lan ngono to ya. Ora mikir we iki. Ya pas 30.000. Loh, kok ya lagi teko kok ngendi kan? Lagi mulai. Nah ya sepenting pekerjaan tetap dulu nek ngene nggo sampean nggo hiburan ya. Sawane 20 meneh. Tuku nang. 20 meneh. Ame tan iki wae. 20. Ya 15 kok. Banyo. Oh ya wis. Jangan arep. Ya. Ya tak dudut ala bae meneh kok. 20 meneh. Yo. Kurang piye saiki? Barangnya murah, barangnya lumayan apik. Mlebu YouTube ya kondang meneh ngono. Piye? Raman 80.000. Senengan? Ada. Suwe-suwe mau payu, gara betah sing delok sing dodol ya betah-betang wis. Aku ning nggih kursi kok ngopo. Lah iya no. Ku kowe nyamang bojone kancaku jarak 100 meter geblak tenan. Tenan. Wong putih ae, Dik. Ning ono buntute gelem e wis. Lho nyatan ku. Nah, 20.000. Ana buntute gelemnya, Mas? Ya, makasih. Lampu 20.000. 20.000. Oh. Ora mulai ku meneh. Bojomu to, Dik? Wah, ayu itu. Wis tenan ta? Ora banci. Aku udah ngerti. Bojo ngunur bojo sembrono. Wah, wetono. Banci. Ora ngandel. Hah? Meo. Waduh. Lah aja sembrono kowe. Kowe nyepel ae aku kowe. Mana tak omet tenang wis stres ya. Oh, tak apa. Banci kan dadi ono ngono bener. Oh, tok. Wedok. Kok dilahir ae gelem. Sembrono. Bojone dhewe dilecehke ki sanggon-gon. Ngawur wae. Kowe tak omet tenang stres ya. Wah, temen, temen gelem tenan cah. Marah stres ngene iki. Ya, Dek ya. Pengennya seminggu pengen berada. Pindu. Wah. Tandu. Pindu. Tandu. Kowe kuwi. Heeh. Wis minggu pira? Ora tahu aku. Ora tahu. Aku jare ora ngono dhewe tak gobat-gabet ya, Dok. Wah, gila. Kaya anggota DPR ya. Eh, ora masalah. Perlu uang, perlu hiburan, perlu gojek ya, kira. Janganan sampean sih aja tak kula ora jantunge sing gleleng kok ngopo. Ora masalah ya. Ora jantunge bangga ya. Kabeh kersane Gusti Allah ya. Lara kok masuk angin. Masuk angin keroki mari dede. Ya apa? Pak De dari Jakarta ya, Dek? Pak De dari Jakarta? Surabaya. Solo Matu Surabaya. Solo Matu. Oh, Suramadu. Iya. Suramadu lah. Iya. Nyari saya di sini. Kok dia ini gulai aku? Iya. Suramadu. Kemana uangnya? Uangnya? Minta. Minta ya? Minta. Ya udah, tak kasih 5.000. Oh, sayang. Hah? Udah punya apa? Dadah. Gue ngeleleng dulu. Kok anggota DPR? Kowe kan anggota DPR. Rasa tampani nali mau. Hah? Dadi tugas ora entuk kok. Nyong bang nyong. Nyong. Ha. Seneng sampean. Kan bodok ya aku ya. Ya nyong bang nyong.
Jalan, Mbak, ya. Suami istri, Mbak. Suami istri, Mas. Bojomu. Rambung enak bojomu. Eh, ayo ngambung bojo 5.000 nya. Ah, tambung bojo mang. 100. 100 sing ngambung aku. Ah, anak kok bojomu penak wae no. Are bojo pasarane 5.000. Nek bojone kancane paling ora swidak ya. Tekan 100 pasarane ngono ku. Yes. Ora masalah, gocek-gocek Mas ya. Tenan Mas. Motivasi sapa menah sing ndelok ora jantung padaku, rasa perlu wedi. Siji nyawa rezeki Gusti Allah sing ngatur ya. Lho ngono, kudu saya ngono, ora ngono ngedan iso stres dhewe cepet mati ya lho. Ora masalah, lara ning lara mesti ana obate ya ngono. Ana tengelih mesti ana panganane ya. Mesti ngono, ana rezeki ana wong larat, ana pejabat ana rakyat kan ngono ya. Nggih mboten Mas ya. Oh, kae. Anggota DPR biar nih. Ini partainya partai wirawiri. Ya. Mangewu ji. Mangewu ro. 3000, 4000, 5000, 6000 ya. Ora iso. Mau kabeh bojomu apa ini ya. Lek nyoto lumo ayo. Aku wis ora lumo. Kowe pengen munggah swarga ora? Pengen munggah swarga syaraté wong lumo. Iya, wong lumo. Wong pelit tapi nemu gas warga ora iso ya. Haji kok pelit iki haji apa ya? Haji kok pelit iki haji apa? Kecuali Haji Muhyiddin ya. Ngon film ngono ya. Ana ngon film kaya ngono Haji Muhyiddin. Adi itu siapa Mas? Oh telak ding. Cekelen Mas gue pengalaman. Ganti liane sih. Pemainnya piro wis dene? Lagi 15 selosin. Ya udah 10 ya wes 10.000 ayo selosin. Wah, mangga kuwi ra iso no. Kuwi apik gur lair e to. Badene mudhar plon to. Wah, dosa kowe. Yo ndongake elek. Salaman, kowe tak ndongake panjang umur. Amin. Sok kancane sak donya mati kabeh urip dhewe ya. Ora iso damini kok. Baca damini wong oke terserah kowe. Gue ada 1 juta wirawiri raneng biakul. Bakul undur-undur raneng. Anaknya bakul kiri. Huk, ngono. Huk, ngono. Dikongkong. Dikongkong apa? Among... Kan dikorene lampu kan gelem. Ayo, bode mati kabin juga lampu. 100. 100 mbak. Ini gede loh mbak. Bojone seneng itu. Uripe padang loh. Eh mas, bojone ayu lampu ini gini. Wuuu. Gue kamar tidur bojone capetnya putih. Loh lampu ini gini tenang. Mantap. Pitung puluh lima. Pitung puluh. Sita. Seket. Petang puluh bayar. Petang puluh. 35. Telung puluh. Biar mah. Telung puluh. Kau jangan niatnya jatuh kurang. Hah? Mau darah ngeyup lah. Kalau misalnya danggung ngeyup. Petang puluh. 30. Eh, gue bareng ini tadi kita lemes. Ah, apa ini lemes kita. Kelahir rupiah bareng ini. Kontolnya barangnya di karo pitik. 35. 30. Dah, selawe bayaran. Selawe. Ana 20 katunggale. Mosok ora nang blonderaan blas. Dodol kok baul tok. Nah, selawe. Pokone kok ngene. Ndi? Wi anu silikon, mosok yo ngono ndonde. Selawe. Silikon 20. 15. Molas. Gimana, molas? Lah liyane kuwi 20 lho. Wong liyane 20. Kowe kan ya ben piye? Ora nele gelem. Ya 15. Wah mangga. Kuwi nganyel ki apik gur lair. Aku ora tanggung jawab tak pantu nganyel ki wong. Wong kancane-kancane rada ngene dinet melu stres kok. Bar melu-melu kene. 30. Udah selawe bayar. Udah selawe. Ah selawe. Kowe tetep ngenteni 20 ta? Masa? Masa enggak ada keundaan? Bar panen kelengkeng bareng sak pangregorong atau saya buat orang agem jawa gak gini sih. Bagus sih mang waca sih. Eh bakul apa gini. Kenele. Kau ingin itu mas? Ini semari dah. Lah. Oh baterai tak kawat dah. Kau biar ini mas. Bonus. Bonus. Lho lagi. Bonus. Lagi ketiba kok. Bonus. Arab. Arab. Ya.
Wis arep. Arep ya karepmu. Ora iso. Ben mbung ngene. Ben nyuwun, nyuwun blon. Nyuwun Kanjenge. Nyuwun Kanjenge ayo. Nyuwun Kanjenge. Kanjenge. Ngomong Kanjenge cemplon. Saya nang arep. Nah, kaya ngono wae. Nang arep. Ya Bang, mau ya wis. Ah, sawet tenan watakmu ya. Kinya petelotnya. Petelot 2B butuh ora. Ana mesti cilik ta, Mbak? Gedhe sepi ya? Gedhe rene bojomu anakmu. Si. Petelot 2B ya, dicek sik. Sebelah sisi. Sebelah loro, sebelah telunya. Lewu 4, lewu 5, 10, 6 katutnya, melunya, abenya, di melunya, di atutnya, 10, 10 kabeh ya itu 10? 10? Selesin? Wakil mah? Gimana? 10? Weh, edan nih, berapa aja 10 ewe rolas? Dengan tani 5 ewe? Halo? Dengan tani 5? Nah, Bu. Oh, jangan tani mangga ta. Jangan tani limang, nah, Bu. Lah limange ora itu. Pati keblon ndra aja tu. Delawa karo ngeyop. Wah, kok delawa di syuting kok ora penak. Sik iki. Yang kecil mana tadi? Yang kecil dientek esek ya. Iki lambung tak entek esek, ngunjut iki genti. Ini yang 7 watt ya. 7 watt, Mbak. Tuh. Tiba ra pecah, lho ra pecah lho. Mudha terbar. Nanti Mas. Wes. Selawe siji. Selawe ya. Rong potong 50. 45. 40. Ya nek sapa iki? Ibok ndi? Oh dicelek anggar kan. 50. 45. 40. 30. Selawe to lho. Selawe. Wis ngene wae, gane pun rodawan iki ya. Wis ngene nek gelem saiki nek ora gelem ndak. Paling ora iki 22. 19 15. Endi? 15. Loro. Ya. Bareng ngenteni 10 ta. 15. Wong urus 100 kok. Wis sing asli kok kuwi. Yo. 15. Molas. Molas. Ya. Tukeran. Wah, oke sing do ndelok e. Oh ya, langsung bayar ya, Mas. Rasanya nyanyangan 20.000. Iki 20 dadi 40. Rame 20 mong. Ngono 20 sing iki. Sing 20. Iki 15. Iki. Loro 20. 20 loro. Iki sing asli ini. Lek kuku lak bengi-bengi de niku. Nang toko celemut kula aku. Jam 3 bengi ya, Mbak, tenan aku. Ya, tadi 20, 40 sampai 10 ya. Balik 10.000. Loh, mantap. Zamane teknologi canggih 10.000 peso. Jenenge peso ajaib nih, Mas. Iki ora sembarang peso biasa iki. 10.000. Peso. Peso 10.000 menang siapa? Gak ada? Ya wis. Terus yang ini mau tak ide tekan 20 ragam sudah 15.002 15 7 watt. Kan seneng lah tuh tak cepatnya untuk lampu ibarat bau lah masalah. Pak Blaro lah 10.002. Ayo deh, ayo maju 10.000 lagi. Bau lah masalah. 10.000 7 watt. 10.000 nih. 10 mana? 10 mana? 10.000. Dua tak ting celorot kaya singa bareng. Dua ting celorot kaya singa bareng. 10 mana? Singgurungnya apa? Ayo, ngiri kan? Sentak? Lebih sih. Ngulik hari 15. Nek ra 15 20 nek payu.